Ngerepot ya. Angel wes. Maaf Pak, nampet tamu iku. Peta enak-enak. Api-api. Cuma kayak gak karu-karuan. Wah, gak tadi Doraemon mana iki nggo? Hah? Lah iki kudu Mekah iku. Hah, Emon lho. Mending bedane adol ae umeken. Lho rantai mu anyar tadi. Hah? Eh? Rantai mu kok api lho? Iki ta. Iya. Anyar lah. Lah kok api lho? Wote jreng. Sajane mau api mau ngepakno di bedamu iki. Mau rapet tidak? Lho lho di geraji. Geraji dirombeng ngono ta. Wala wala emang nih. Loh, nggak wopeng bareng adel bareng ya, malah melok nggak sana nih ayammu lho dul. Wis rapet iku, nggak tuh pedet tambahan nanti mau rapet ya. Loh, ini udah dirapet di setel lho. Mending rambutnya gani ya lho, ben gak di otak adik kat mau lho. Ya gini om. Loh, di pihak-pihak kat mau lho. Kok jadi apa itu? Ganteng ya, ganteng ya, ganteng di sini nggak ada apa nang ganteng ya, oke oke, lo ganteng ya, penggemar ya kayak gitu ya, biar nih menegi dari bintang film lagi, terus tunggak nih mana dari bintang film ya, saya ki dari penggemar ya kayak gue nih gede dari bintang film, Soporo ya kan. Saiki dadi kanca ngene gedhe dadi wong sukses. Dadi bintang film. Dol aku pengin dadi apa, Dol? Pembalap. Apa pembalut? Pembalap. Iki. Siapa iki? Kak. Kak dadi apa apa? Dadi apa? Angkatan tentara, Dol. Gani, gani, gani. Si Gani, mbok Gani dadi apa? Dadi pemain bola kok. Iya. Jare kepin koyo Arhan ngono jare iki. Tapi penggemar e akeh lho, ya. Iya. Arek wedok-wedok. Mangkane ket mau rambute di pia-piai ngono ya. Potong lho ben ganteng. Potong nang Om Agung. Ora kok. Pemane tonggo dhewe. Gratis. Nah. Iki lho anak ponakane iki lho. Ana ponakane iki lho sing ngomong gratis. Ngono gak gratis ngomong adol. Aku cari gratis ngono. Ana gratis. Ah, gak ndane kok. Iki siapa iku? Anak Mas Didik ta iku? Anak Mas Didik ta iku? Iya, bakal gorengan. Mbok diapakno tambah ucul kabeh kok. Tambah ucul kabeh enggak. Ucul dari bapakku beli lagi. Beli lagi. Ya wis nek ngono terus to. Lho, Rino teko iki enggak apa iki. Lho. Cukup. Dirapet tidak? Mas rapet rapet. Tak enak. Gue naik kayak ngerem lo bingung gon gue. Aman. Kocang. Kocang ya. Kaboten iku ora apet-apet kaboten lho dipancal kae sok lho. Oh sampe kocak ngono iku. Ayo no. Muter ya. Hah? Lho nang gawa apa iku terjun payung lho. Kecil nggak terjun payung. Tulis.
Eh kira ini gurung rata kok eh gede dadi apa no? Oh karo. Liar. Dadi polisi ae no. Kakel lem dadi polisi. Oh kakel lem rek eman. Angke koncone kon dadi polisi kon. Wis iki kono uli, kono uli, kono uli. Apa gak kelem kayak uli? Ini omak eman karo 80. 80. Eman sih. Elek. Elek lah. Apa itu? Wes dong, betot tunggu. Aku di betot air nanti. Wes testeran, tester, tester. Uji lo. Setting dewe lah. Kan kunci rel. Mama shit. Ya, Bang. Iya.